konten ramutu ben dadak diposting. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning ke karo videone Nyong. Lah video ke lanjutan videoku wingi kae ya Lur, pas esok-esok arep kondangan. Lah ki Nyong ning dalan daerah Gombong ke menuju Gombong Bedahan. Kuwi ana papan ya. SD 0 pira kuwi ning Gombong. Asline nek arep maring Belik utawa maring Gombong kuwi ana dalan liyane, cuma mau bojone Nyong ge ora gelem dicek ning dalan sing arane dalan potongan mengalor kaya arah Gombong lan Belik ya, jalan utama arah Belik. Karepe ge bojone Nyong metune mene jare kepenak gari mudhun bae glosor. Nah, kening dalan ke lumayan rame ya, akeh bocah-bocah sing lagi pada dolanan. Mungkin karena pas wingine kae isi suasana liburan dadine esok-esok isi pada dolan, urung pada arep mangkat sekolah. Lagi kira-kira sing nonton videone Nyong ana wong daerah kene pora. Nyong kurang paham ya ge arane Gombong apa. Sing Nyong ngerti kuwi kur Gombong Bedahan, ki dalan-dalan apa ya Nyong ora ngerti, cuma Nyong sering lewat meneh kayak kuwi tok. Oh iya, balik mani mau sing pertama misalnya ana sing ngomong kok kuwi bae di konten kayak kuwi bae di posting, ora usah dirungokna ya Lur, kita niat dewek-dewek. Nek misale niat pengen gajian ya tetep kita kudu gawe konten. Lagi Nyong bae kuwi di video ndian karo mbene kae sing maning manjat mengduwur. Nek misale urung rezeki ya bisa kenang-kenangan. Oh iya, Nyong tahu gawe video kayak gini, Nyong golek ngomong kayak gini kan mesti guyang-guyu dewek ya, ndelengna videone dewek karo ngrungokna suarane dewek sing ala empuh pokoke. Sing penting ora merugikan wong liya kuwi ya tetep posting, tetep nggawe video walaupun urung sing menarik jere uang ya ora apa-apa, sing penting wis ana niat, wis bisa engko suwe-suwe belajar ya mesti bisane kaya wong-wong. Nyatane Nyong ndeleng videone suhu-suhu sing pengikute wis atusan ewu puluhan ewu ya, video pertama-pertamane ya dia random alias campur-campur ya, penontonnya ya mbeke 100 200 kayak gue kayak Nyong kayak sing pemula wis karatan. Pokoknya aja nyerah, anek misale ana wong ngomong sing ora apik ya gari dirungokna kuping tengen metu kuping kiwa kayak kuwi ya lho. Lah balik maning ke maring videone Nyong karena wis arep enteng durasine ya mbokan kedawa. Matur nuwun sing akeh sing wis nonton videone Nyong, mudah-mudahan panjang umur akeh rezekine, amin. Wassalamualaikum.